Oke lur, selamat malam ya lur. Berjumpa lagi di video kali ini lur. Aku iki tekan lagi Toprakan Kembang Joyo ya lur, yang pentas di mau lur. Nah pokoknya gini lur, suasana ini rame nih jero iki ya lur. Nah ning kene sing nonton dorong kene iki soalnya ono layar live streaming ya lur. Nah ning kono ono manganane lur. Ini lho gak ana wong ndelok ya lho. Iki dagange iki ya wis do tutup lho. Soale udane bar maghrib lho. Nah iki pedagang kabeh do kupet kabeh lho. Sepilno rene lho. Nah suasanane malam kali ini Toprakan Kembang Joyo. Iki sakake sing dodol ya. Kalau blas kok kene. Sepi wae. Hari iki coba rene ya lho. Nah. Yang ada di Menawan ini Toprakan Kembang Joyo. Full resik wae pengunjungnya. Tapi iki lumayan rada terang lho. Iki mau gane ya ngono. Los. Nah, ajak mlebu ning lapane lho. Beliok kabeh lho iki aku. Beliok. Masuk lapangan ya lho. Wah, ada silunya lho. Nah, ini lho. Pedagangnya do kupet lho. Halo, sama wong belas lho. Panggungnya lho sepi, soalnya wong nih. Ajak jalan-jalan rene lho. Full kono iki kok. Nah. Ndelok ya sak plenik ngene iki lho. Tak sepilo mengarep. Iki lapangannya lumayan atos lho. Padahal ini lagi jam 11. Nah. Ini lo ajak mengarep panggung. Nah, ini payung ya, saya gerimis kritik-kritik yang do live streaming. Waduh, kaget tau.
kaget, Cok. Iki mercone iki. Hah? Piye kok mbok udani ae iki? Udani, Bos. Bapak bagus iki malah pertama kali kok. Ora, Pak. Iya, Pak, kabare, Pak. Sehat. Ya, piye tak kok udani ae, Duk? Oh. Gak ono wonge. Tak mubeng sik ya aku ya. Wis lumayan ono wong do teko-teko lho iki soalé. Secara ora terus mburi panggung lur ngene iki lur. Tak delikno ndelok metu kene ya lur. Nah, ratune kok. Wong sobat. Ampun ono song-song ngono. Wah, boleh wangi deh, Pak. Payungan lho, apa hujan. Lakone apa ya? Ketok lur. Kadung tresno Gerimis nah lur iki lho. Kanjeng kamu tuh pulau petang kali kanjeng. Ampun guru Jane mburi panggung ya lur. Masakane ngene iki lho. Ini mburi panggung iki lho.
Salin ini gitu. Les kabeh. Sepine pol. Minak jinggo iki lakone minak jinggo ya. Ajak taruh gamelane. Minak jinggo ya. Minak jinggo lakone gitu. Suasana nih ini. Ayo lakon minak jinggo lho ini lho. Udan lah lho iki lho malah. Gerimis. Nah, iki nang arep panggung. Udan lah. Malah udan nah iki lho. Ya wis ngene lho malah udan lho.